guys. Swirisan jangan nganu guys. Santan ayam. Santan ayam guys. Iki arep goreng kerupuk guys. Dan ini wis panas. Kerupuk. Santannya wis tak nganu guys, wong santan pudar to. Sepi. Anakku kerja kabeh. Atau nyekel isi undangan anakku membengi masak sego isi guys. Masak sego angel apa masak sego angel itu India angel orang anak sing gak wani banyu bareng. Tapi koyo mendung-mendung guys. Mulai mendung-mendung. Nggak nak wis nganu tak kayak santan guys. Kok nganu ya ngeblur. Kok nak wis nganu tak kasih santan. Tunggu. Wis tak kayak nganu. Apa ngarane? Santan iki nggawe aku engko nak mangan. Karo ngene mak kok ora sladi kok males. Enak salame ya lali jale salam. Ora popo. Mengko kayak ini. Wis tak goreng guys. Mangan tanpa kerupuk, tanpa sambal terasi. Ora enak. Wis enak kok irei bambang goreng. Yes, kayak matang ke. Kerupuk ini nih guys, kayak kembang digoreng kayak kembang. Kayak kembang, kembang kenongkong. Malah kolesterol. Mereka kolesterol mangan kerupuk. Tunggu ya guys. Bisa saya kira pengawi. Apa ngarang ini? Kuku bolu kuku mekar guys. Bolu kuku mekar. Orang dia oke-oke bisa guys. Gak usah pakai sedikit sedikit. Terus sendok iki apa melek puder melek. Kayak puder melek guys. Terus dikei melek. Aku dikei melek guys. Melek gula. Ndok kita kasih telur wae guys. Ya wis nunggu guys ditunggu ya. Oke guys. Ehlek pas keluar guys. Ora ndek pas keluar kayak iki wae. Keluar iki. Iki menak ngene men dijarkin dhisik ben mumpul. Oke ngene dhisik guys, ora oke-oke. Oke. Sertin. Oh buka ben aku nek ya menawa. Guys. Nak tadi alhamdulillah guys. Bolu mekar guys, isik nggodok banyu jarang. Tasku ngeluh guys, mikiran aku kumat.
Nak M, anak sing kaya aku porak migren loh, po loroi karuan guys, migren iki kaya arep pecah ndase guys, cirai. Ditunggu ya guys, tak nganu guys, tak ketok. Tolongane ya kurang kedi sing ngetok guys. Ini guys, semut sarangnya guys, ini pakai apa ngarannya, pakai nganu lengo, nganu puter. Terus ini saya tik mau kena kan. Oh. Ini aja guys, gue terus dikukus. Guys, saya ingin makan guys ini. Santan ya, ini mak pitek santan. Kan aku bau cas, anu hila bau. Ini mau aku lenggawe guys. Mantap. Makan karo kerupuk, nak santan remek kerupuk ya, rak enak guys. Tiga nanti nih, apem. Sing rumah ayo mangan guys iki sambel e sing rumah ayo mangan guys iki nganu guys kerupuk apa ngarane panas sing rumah ayo mangan guys sajane karo nganu sego lontong guys. Harus aku lontong guys. Enak guys, enak brambang goreng. Iwak pitik di santan ini enak. Tinggal mau guys. Tak kukus tapi gak bisa mekar. Ujuku guys nge-app tak cilik kek ini anak gue ngebel-ngebel muni mungkuk. Orang tak kaya lombok guys, nanti kaya lombok aku pedes. Jangan nih. Enak.
Nah. Mantap. Mantap deh. Sudah sepencet guys, aku senyanyi. Santan ayam enak. Sambalnya kurang. Suntakan. Mantul. Enak. Iwak nganu guys, aku patahin juga iwak iki guys. Enak karo pitik nganu guys, lek goreng enak. Tapi iki iwak nganu pitik pur tak nganu kek uya ben iwake iwake men nganu atos. Enak karo lek goreng malah mantep guys. Enak. Mantap. Panganane guys. Tadi guys. Empuk. Mantap.
jos guys, enak. Gak iso mekar. Gagal. Semarang aku kebrek kok guys. Malek rimola guys. Gak ada malek. Malek puder aku api. Buka malek puder. Buka gula. Seker. Apa karena ini? Vanilla essential. Karo gula vanilla seker. Tak kayak iku guys. Terus dikek iblom. Empuk nanti guys. Tak kukus. Kalau enak melek guys. Gak enak melek. Ikin toke siji gandumnya gak oke. Gandum, blom, dok in a seker. Pudra melek. Vanilla seker, essence. Karo melek guys. Kukus. Enak guys. Ora atos. Empuk terus kukus. So aku njajal meneh guys. So aku njajal sing apik. Kok enak aku nggae cake ngono ta? So aku njajal. Lombokan iki guys. Tadi nih guys, enggak oke. Aku jajal tuh karena dok situ. Jeruknya api guys. Iki sajane nak anu mekar mekrok ini loh guys. Terus gak iso mekrok. Felisa menawa nak lagi em emosi nak gak apa-apa orang tadi guys. Wes ya guys. Dan lagi Felisa gawe apa? Kek kukus, jangan santan ayam, kerupuk sambal terasi ya guys. Tak tahu ke Facebook sampai panjang umur orang kalian apa apa segera waras deh guys. Jangan lupa di rekomendasi subscribe. Aku pamit deh guys. Salam, bye bye.